Modar malah. Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalan iki. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma Lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Waduh, mumet tenan aku, Truk. Ya wis mundur usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplak yo, Kok. Wong lur ape kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari nak mana, Truk? Ngono ae dari nak mana? Ya suroke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Tuprok. Tuprok. Isih mendem. Tulung rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Coprok. Nyuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun kemarin. Tuprok. Dobrak. Al-Fatihah Kujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Menika kanthi dene sowanipun Ponokawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-aneh. Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumriki kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Truk. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gek matur apa perlune. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Padhararja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpu pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Bagong Padhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestripun Rekyana Patih Sengkuni
Wilujeng bekti kula konjo rekena pate. Iya Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang ento Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra. Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampean. Apa Petruk iku ndang nanggere sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ki ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestripun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa? Pangestu Tampanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong kowe ora arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau cegetan aten, ora tau neson. Selagine kowe kuwi luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong ki malah saiki sabar. Bagong ki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu, ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punukan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata, nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petruk. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mbotenipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petruk kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang endi. Nek pancen iso nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana
Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalukengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong. Wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak ling dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu keparengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bawa Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng dhuwur mriksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten bapa penemban Durna utawa yang penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta gandhok plekundung swalu gembol sumarante hawala Petruk pripun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu wak pacule sirahe engko. Kondur tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sak kepenakmu kowe. Teng pundi? Petruk. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung Panakawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten.
Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ping serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumraping negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi nggotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbak. Mboten semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembyake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diar Petro iso dadi moden ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petro ki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, oh tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula mitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan te negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Bareng kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku memang kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong neter kanthi dayan. Lho, nang karo Begawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba Petruk kowe metu jaba dhisik sampurnane masyarakat aku meneh keterangan karo kowe janji goro ditenono ana pendhita tak ileng-ileng menika sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan upami mekaten malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju nginu lho dipun kados pundi paduka paring dawuh mekaten lho Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih. Nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus. Jaranipun anake dipateni sik. Mengkene anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah.
Semar pecah kantun mejahi Natandrawati Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius. Sampeyan iki ngomonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Paman Arya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Dena. Sago napa mboten? Sago. Nek sago diketapke, oh inggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten timbalan ngadhawuh sinuwun. Budal kang padha sibungsun kundur kedaton. Kula nuwun paramadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kundur nampi gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Jedi. Manggung ketanggung Japa Paloro ing sampe ngambil upacara ning Keprabon. Gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Petro Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula entosi Dede Kurawa sing kula tenteni sanes para Sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Petro nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa. Mulane kowe takon karo bapa Penemban Durna, aku sing bakal meni wangsulan karo kowe. Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kersane tak bondo tak kerincung sing kaleboke pakunjaran. Gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana belajar ora ngerti sangkan parane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bangga, rasa dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya.
jebul dadamu Petro. Mang mriki. Oh, bener. Maning jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Praping Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lar wiwit sok kapan. Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo karo Marmo. Lho, pencak silat mati weh. Waduh, wani karo juragan ayo. Ora kontal. Sirah padake bal. Rene. Gong. Ngong.
mantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman wis ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok? Asma tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak merno-merno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati ora iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mau tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora ndandut nak banget, Tru. Ngono ae ndandut nak banget. Ya wis ngono ae ndandut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Njur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben kamu pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya. Kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe ana omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sak penake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena. Nggih.
arep kowe menang karo Kartomaro, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo Walesan. Petro kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku, malah suaraku. Duprok, duprok, duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Rasa melu-melu togong ngene. Duprok, duprok, duprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso, malso. Duprok, duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kaya diantem kok ngahi. Duprok, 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 duprok das matos. Kowe iki diantem kok malah ngahi. Eso, kowe cecek. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kalara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile duprok, duprok, duprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih rak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongki ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu ta engko paman wong tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket. Ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok.
Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike ra jamak-jamak. Napa riyen iku derek ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah nglakon. Loro ati. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sapa niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sapa niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digedhek-gedhekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo Satama. Ayo. Begawan Durna tandingan legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu antos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Isih medem. Tolong rungokna. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kyai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Pancen Perot. Ngece karo aku sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora Perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora Perot cangkeme. Betet Perot. Betet Perot. Betet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Ora arti perkara kamu ni betet-betet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk betet. Ya betet sampeyan Perot. Betet, Perot, betet, Perot. Tetrot. Tetrot. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngeje sampean nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih.
Anggere sing ngecit tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Gak ketuntu terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing Megar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kiai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampean madiri kok mengke ndak ketularan leh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Cunda maneh ora jeblok ketemu aja tundang. Oh lah, kawan dulu kok ngamuk tenan. Nggawa Cunda maneh. Muruk biar kaya ngono kae. Gong le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ae. Petro. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura, Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wae kan. Glandang ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas ora mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas Petro. Sapa itu? Dursasana. Uduh. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cunda maneh kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu lah. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus Ndoro Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Du pandasmu kowe. Anggrana sedhi anane ana. Tulung sawangen. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentaske ya terus. Ya. Ngomong sing Ngastina. Diutus Ndoro Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe nang Ngastina apa?
Panjenengan mboten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kesah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nang Masa Negara Ngastina, Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentahimu. Mencintaimu, cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus Ditut Abimanyu kaya wis Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacaran sekretene bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusia. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggir Petra. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, tepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gelem diduwa piye? Mboten ya. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Non, singgahke. Dilebokke. Non, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Ah wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene sing niki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti awi bawa Cakrawati bau Dadawa niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Ngamandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha manik. Nggih namung kagem girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil cepet-cepet.
apa iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan ados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan, langsung mawon. Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe iki golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula ken matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemimpin derajate ngaceplik kuwi mung Panakawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Mokal Semar ora ngerti menyang ngendi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ngendi lengkahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta, Kong. Oke. Ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki matur sembah nuwun. Ya mulai ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu, yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kan Petruk. Sing sayo sing Om Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudaya Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe Punami di ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para durandara nanging boten kadosa sagedhagan menika tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa sangganing para dewi Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa adalah nuwun mapunten lho Di sampun dinten kula menika mboten badhe purun unjuk atursa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos mobah musik ing dhateng jagat sampun malika titah swantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangawas paduka nanging sabab menapa dene paduka dadak ndangu dhateng ing neraka ing sidhik pangudal-udal mboten wonten jamak limanipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya lho nyoho iki Di menawi tela mekaten kula badhe munjat rasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Rodo kula semanggaaken ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sami kejawi namung kasutapanipun titah paduka inggih menika wayah paduka para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing lengkahing Gunung Himawat papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya satengahing wana Pringgalaya inggih Di menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya Kakang menawi babagan perkawis menika tentu kemawon paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten badhe kekilapan ingkang mekaten Di lajeng pareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi mbok menawi jumbo kalian kanugrahaning kembadhe katampi duwen kanugrahaning kembadhe mandhap wonten ing Janaloka Kakang Rodo pundene kanugrahan menika kala wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa nanging para Pandhawa tuhu satra ingkang tanggap ing sasmita tuhu satra ingkang lantip panggrahitanipun nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan
Iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya. Kakang Rada kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa. Mila mboten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa Kakang. Dalah. Ngaten menika kula nembe mathuk, ngaten menika kula mendhi gathuk. Menapa sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika menatandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa. Kakang Rada kasinggihan sabab jumbuh kan pangandika paduka dereng kemawon Jawata menika matedaken kanugrahan ewa semanten Pandhawa sampun alampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya di ing mekaten tumunten kula namung kantun ndederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru semangga anggenipun murba masesuk dhateng wayah paduka pun para Pandhawa anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika Adi Pramesti Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone Kakang Rada kula badhe nyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa kanthi cara menapa paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kadite ingkang wenang anggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa mboten ketang sakmangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa nggih mila kula badhe nyodhi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa tuwin kula badhe nyobi dhateng ikhlas sing raos kelawan pun Puntadewa sarana sakmangke kula badhe saren wujud dadi satu berbiran Kakang Sato berberan kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Rada kula suwun wujud inggih menika peksi Dara. Sakmangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Rada badhe kula tedha lan kados pundi sakmangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi Dara menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana. Dalah nggih cocok mathuk. Nek ngoten tumuli salen wujud iki monggo Kakang kula dherekaken. Monggo Dik kula dherekaken. Kakang Rada punawi sampun wujud kados mekaten. Mila monggo Kakang kula aturi miber wonten sak ngajenging ingkang rayipun Jatimurti. Mangke menawi sampun caket wonten telenging wana Pringgalaya, kula aturi Kakang Rada tawang-tawang tangis nyuwun pambiyantripun Prabu Puntadewa. Nggih ngestaken dawuh. Indra kula wonten timbalan pukulun. Reksanan Suralaya sawetara ulun ninggal kayiwangan. Netepi kelawan darmaning kadiwatan ulun nggih ngestaken dawuh monggo Kakang monggo Dik kula dherekaken panjenengan ingkang rumiyin Kakang kula ingkang dherekaken Kakang Rada larani sampe cerang
Siwa Semar. Kula Ndara katon Petruk lawan Bagong Sowan. Sumenewa sawetara aku tak dangu lawan sowaning Petruk apa dene Bagong. Menika langkung prayogi, Gus. Sumangga kula aturi enggal maring pangandikan kelawan ingkang abdipun Petruk kaliyan Bagong. Iya, Siwa Semar. Pono kawan Petruk, kula wonten dawuh Den. Murajaba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina. Nyuwun priksa kelawan bapa Mremban, ya Hyang Mremban Durna. Menggah menyang dilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Panakawan. Sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten negari Ngastina. Menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu. Kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya Panakawan. Aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngedhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sapa Panakawan? Mboten sanes kejawi namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya. Bapak menika Dewa Ngejawantah ngendhepipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang dilenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langening kalangkuan aklar andan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasari mongso katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwa Nayantaka mlebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwa Nayantaka wis apal marang lagak lagu lan lagehaning kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwa Nayantaka nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anakmu aja ning keritut luntak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken Den. Semareka Den prayitna semuriris
aja mbok kira aku aning ganggu nggonmu nglakoni tapa brata. Nanging kadreng nggonku kepengin ngerti. Wiwit budal saka negara Ngamarta, barep kakangku ora taren apa-apa, ora paring pangandika apa-apa marang adimu. Malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene. Barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa. Sediamu apa lan karepmu piye? Yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake. Mestine aku ora bakal selak, bakal nyengkuyung karo adeking barep kakangku ngene nglakoni tapa ning telenging alas. Koko Rabu kepareng mbabarono dhateng raipun Arjuna. Samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sewu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun jugalo sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangil dawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran. Mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku. Ayo, yen pancen barep kakangku kersa maring dawuh aku ngaturake panuwun. Lah yen barep kakangku ora kersa maring dawuh, wah ndaluk ngapura. Yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku. Soroting mandam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyang Mananggung sumungkem guling ing Dara. Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh pun kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi dene pun kakang ora paring dawuh kelawan siadi ngerti lamun pun kakang nampa sasmitaning Jawata ya nadyan durung pana apa ta ingkang sinasmitakake dening para Jawata nanging gandeng pun kakang wis nampa sasmita tegese pun kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa. Nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya mangsa semedi nglakoni tapa brata mungguh apa ta keparenging Jawata pun kakang dhewe durung bisa nggagapi marang keparenging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun kakang Dimas gonjang ganjing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripasami Mbawacana kasaru saking katebian kapireng penangising peksi Dara ingkang ngarujit penggaling Sang Puntadewa nalika semanten tuwi mulat lenggahing Sang Puntadewa siga niyup saking dirgantara ponang peksi Dara wau. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Werkudara.
teka aneh timen ana wujuding manuk dara ingkang niyup sangka Dirgantara prapting ana ing ngarsanipun Kakang. Gusti Maha Gedhe, Gusti Maha Agung lan Maha Priksa. Barep kakangku maragage ingkang lumrahe manuk dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh. Nanging teka iki nyedak kalau lenggahe barep kakangku. Mula takonana apa wigatine? Manuk dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah. Sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning ingsun? Waduh. Sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten mapan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi. Kula menika namung peksi dara limrah. Namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog 3 wonten susuh kula. Ing nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh wujudipun peksi dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding peksi dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko ndhog ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing dara. Ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk dara. Krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sanata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog 3 ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun. Menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye. Lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun. Manuk dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Kahangro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludha guntur ketuk ing manuk dara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang manuk dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang manuk dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk dara lagi ngremi ndhog cacah 3 ning susuhe kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk dara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuk. Babar kawis menika sanes tanggel jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa bilih dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula Kang Sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane manuk dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuk. Sampun boten saged yen ta ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja manuk dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten.
Kedah Dara menika ingkang dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah dalah nyuwun pangapunten Gusti. Nadan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair trusing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadaning titah. Kula saged nglenggana bilih Paduka ngayomi dhateng Manukdara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken Manukdara nanging entengaken dhateng kula. Semanten ugi ngawrataken dhateng kula nanging entengaken dhateng Manukdara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijalapa. Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng Manukdara, mila kula nyuwun dagingipun Dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Arep kakangku. Kowe arep ngopo? Kok Prabu Paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruhe pun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah nggonku bakal menehi jol daging ingkang bobote padha karo Manukdara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Golek watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manukdara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manukdara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging Manukdara. Sumpahana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa Paduka menika lahir batos sangenipun badhe maringaken daging Paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu. Kok Prabu badhe menapa? Wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mala gage paringna gunjang ganjing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung ing Manuk Garuda wonten dawuh. Mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki. Mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan Manukdara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane Manukdara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kura-kura. Yen amutusa sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengge sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan Manuk Garuda buah Manukdara. Ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding Manukdara. Tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating Manukdara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap
temah muncrat ludira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Oh kakangku Koko Prabu Dres Kang Ponang ludira temetes wonten ing Siti Madaning Bantala parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa sigra nyandak lerepaning daging ingkang pus bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbang parandring mangke tasih ketingal awrat manuk dara sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga dan beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Oh asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang Arya Traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos angu padi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Oh pupu kiwa tengen bos bimeset dening Sang Puntadewa namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih parandene samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daging Sang Puntadewa saya datan kuwasa Sang Werkudara wah barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara. Koko Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Koko Prabu mugi kula panturi maringaken wah barep aja edan. Pantok puntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandene mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Oh Suram Dewangkara kinggen ler
lair manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umeko jamrat nyomaratani ing Werkudara guru akehku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna wonten maring adawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa Baranga. Bekti kula kunjuk Pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulub wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandhanging Nalendra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Ubathara. Dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana kok manungsa apik-apike bebudane ngungkuli si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta wiluhur dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu Pura Kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana pura kuwi papan kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding Pura Kencana papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning wayu Pura Kencana marga tampan ana nggih Darma Kusuma. Bingung ngantos persasat mboten ku ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndarawati pengajaping manah kula mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndarawati mboten pinanggih kalan para Pandhawa Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggaya kanugrahan menapa wahyu Pura Kencana barep kakangku wis kelakon kedunungan wayu Pura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening wahyu Pura Kencana menika yayi.
Wa Prabu. Mboten kinten Paduka Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodiwati Abimanyu ya. Abimanyu anakku. Anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Oh, dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Iya iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan. Lah rak tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya Tru wahyune Tru ambuh. Apa gong wahyune? Jumbuh karo tulisan ana ning baliho. Heeh. Aran Payu Pura Kencana kowe lah. Lah ya apik iki. Heeh. Nderek mangayu bagya Ndara, nderek mangayu bagya Gus, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana dayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman, kebaking karukunan, manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating praja Ngamarta. Kakang Semar kula nekseni Ndara.